Iyo iki arep duet karo wong ayu jeng membres iki. Toto karo piyantunipun Sarwa Sarwi. Nggih, Kang Mas. Eh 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 eh. Eh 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 eh. Yo. Ah. Bapak Wasono Sugeng Riyadin sedaya kelepatan lahiran batos nyuwun pangapunten. Yuk. Jalanmu besok kapan jeng membres Aja kesusu Mas. mung tansah semoyo Aku durung rujuk. jaluk apa saja kok iya prasaja Kudu nyembadani. apa wae Sandang lan pangan kopat. kowe wis mesti Aku bah diwayuh Mas. waton kowe bakti Aku bakti mrih condong Yuk, gotong royong. ae sole sole so ae oh ae Gojos Mas Giono tesih aman nggih Mas. Yuk. Ae. Lo. Yuk. Masuk Mas. Jalanmu besok kapan wong ayu Aja kesusu. mung tansah semoyo Aku durung rujuk. jaluk apa saja kok iya prasaja Ora pantes nyembadani. apa wae Sandang lan pangan kopat. kowe wis mesti Aku aja diwayuh yo Mas. ora waton kowe bakti Aku bakti mrih condong gotong royong. jalanmu besok kapan Aja kesusu. mung tansah semoyo Aku durung rujuk. jaluk apa saja kok iya prasaja Ora pantes nyembadani. apa wae Sandang lan pangan kopat. kowe wis mesti Oh di maru Mas. waton kowe bakti Aku bakti mrih condong gotong royong. so oh ae la Slurp. Lo Yup. Oh, Ayo, Co.
Oh, tarik Mas gelemu besok kapan wong ayu aja kesusu mung tansah semoyo pancen aku durung tresno jaluk apa saja mbok iya prasaja sira pantes nyembadani apa wae sandang lan pangan kotak kowe wis pasti aja diwayo Mas waton kowe bekti aku bekti yo gotong royong ae sole sole so ae sole sole so ae la Kocos yo ayo wong ayu iku jeneng pereng dadi alas iku jeneng seleng anake Semar sing ceko nolo gareng liwat lawuhe iwak seleng asik ae sole sole so oh so ae la good just yeah masuk Mas jarak-jarak iku jeneng pereng dadi alas iku jeneng cueleng nolo gareng tempe goreng maksudnya ae sole sole so ae sole sole so ae la oh yuk sego